pripun wonten ingkang dipun penggalih Ndara? Ndara Bima niku kakiyataning Pandhawa. Ndika aja susah. Yen sampeyan susah mengke Pandhawa suda kakiyatanipun. Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Yang suksma mangadi luwih payungana marang titah kang sumebar aning jagat raya. Putuku wong gagah, putuku wong jentara, Nger Bratasena. Ana dawuhmu apa, Matswapati kakekku? Nimbali putumu aku Bratasena. Aja was-was jroning tias, aja tida-tida jroning nala. Pun eyang ing Wirata Prabu Matswapati wis lila legawa masrahake bumi subur kang wujute alas sinebut bumi Wanamarta ya bumi mrentani. Kuwi kabeh minangka liru utawa ijol praja Ngastina kang sakmengko wis dinggo mukti kakangmu Duryudana sakurawane Nger Bratasena. Driya mangu-mangu mangunggung kandhuhan rimang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tan tulusa yen tan tulusa mengko sang Dyah utama mestokake dawuhe Matswapati kakekku Bratasena. Kepiye? Kenang apa kok pun eyang maringake bumi Wanamarta ya alas mrentani iki sakwutuhe marang para Pandhawa. Pun eyang mung kepengin ngreksa trah wiyasa tedhak turuning Begawan Abiyasa. Aja nganti congkrah, aja nganti gegeran rebutan kamukten kang wujute negara Ngastina. Bratasena, wujute bumi Wanamarta ya alas mrentani kae babatana bangunan praja kanggo mukti wibawa kowe sak kadang-kadangmu para Pandhawa. Senadyanto bumi Wanamarta kondhang kaloka dadi alas kang angker, alas kang wingit, nanging bumi Wanamarta kaisih ke bawah negara Wirata. Mula aku percaya Nger Bratasena kanthi linambaran jejeking iman lan gemblenging tekad kowe sak kadang-kadangmu para Pandhawa bisa kasembatan bangun Wanamarta. Yo
mung pangestune Matswapati kakekku sing ndak jaluk kanggo sarana nyurung jangkae putu-putumu para Pandhawa. Pangestuku tansah lumintu Bratasena. Gejokna sikilmu ana Bantala. Muga-muga kanthi niat kang apik, sedya kang becik, arahayu kang tinemu, slamet tanpa ribet Nger Wejasena. Muga-muga kasembatan Nger Bratasena, apa kang dadi sedya kang sarta tekadmu. Begegek ugek heme sadulita. Wonten lupute Semar, kula nyuwun ngapunten ingkang ageng nggih, Den. Kula nyaket kaliyan Dika ndara kula Raden Bratasena. Wah, aku malah ngaturke panuwun dene Kyai Semar isih setya karo Bratasena sak sedulur. Kula nyedhak punika kula nyawang wonten momongan kula ingkang sajake mangu-mangu. Semunipun wonten ingkang dipun penggalih Ndara Bima niku kakiyataning Pandhawa. Ndika aja susah, yen sampeyan susah mengke Pandhawa suda kakiyatanipun. Susah niku kembange wong lara. Lara niku kembange pati, Gus. Sigra tandang risang bayu siwi. Ritungkul manembah anglir baya kuntap, anglir baya kuntap bejo kemayangan Pandhawa cedhak karo kowe. Merga Kyai Semar sing tanggap karo rasaku. Kula niki dipun utus kalian sing ngakarya jagat pancen supados ngemong para satriya ingkang hambek sadu ing budi.
Yen enten sing kliru badhe kula sendu, yen enek sing padhang kula nggih nggur nyawang. Ora-orane kula yen badhe njaluk punika boten. Punika salah satunggaling dharma kula, Den. Wah. Rasaku prihatin. Hatiku abot, pamikirku nglambrang tekan dindi. Aku prihatin nyawang Astina saiki iki. Kuwi tinggalaning bapakku Pandhu. Anggone bapakku ngrakit lan tirakat kanggo majuning praja Ngastina. Saiki malah dienggo jogetan karo Kurawa. Negarane rusak, bosah baseh amblasah, rusak tata kajiwane. Merga saperangan gedhe wong-wong Astina wis ninggalke dasaring bebrayan. Bener. Ngastina niku pancen kudu didandani. Monggo yen jagake Kurawa, Kurawa ora bisa ndandani. Merga Kurawa niku nggih pun rusak. Kurawa niku pun rusak. Olah pekertining rasa kang ora nganggo dasar kautaman anane nggur milik gendong lali. Piye nggonku bakal tumindak Kakang Ismaya? Kula tak matur sedhela nggih, Gus. Ngastina saiki rusak ya merga wong-wongane padha golek kawibawan. Padha pinter oleh guneman ning babar pisan, siji wae ora ana sing mencok. Kawula cilik dienggo ancik-ancik nggo golek kamulyan luwih-luwih enten ing babakan hukum sakniki-niki pun jumplang saking tembung adil. Laku ning hukum ya wis penceng saka adek-adek. Emane Gus, emane. Punggawane kuwi jane ya mudeng pernatan ning kenggonan sifat maling. Kados enten perkara paten pinaten ning negara Ngastina wingi nika. Manggalih cobi manggalih. Coba yen sing mateni kawula cilik aja tokok mateni, aja tokok mateni. Maling pitik mawon biyuh leh ngebuki meh sak desa. Dilebokke kunjara ya isih disiksa karo Punggawa praja. Lah, bareng sing kena perkara ki Punggawa mongko ya ngerti marang pranatan kang dikepara Punggawa iki ngerti olah hukum. Nganti suwe nika nek ngadili. Perkarane mung digawe ruwet. Niku namine rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Nek Semar sing dadi ratune tak hukum pati tenan wong sing kaya ngono kuwi. Iya. Kaulane nggih ngeten. Pun ditata bun rusak nalare. Disuguhi perkara sepele digedhekke kadosta gegere salah sawijining titah sing jare iso duwe kadigdayan linuwih. Ya to. Akon-akon kesekten ning ngapusi. Alane meneh nganggo kedhok agama niku dimusuhi wong sing temen. Tunggale nggih enten sing musuhi niku wong sing nggunakake nalar. Nek kula gagas wong loro niku ya padha salahe. Sijine tukang apus-apus, sijine tukang kemeruh. Kabeh niku asline nggur golek panggung. Nggih to? Nggih padha rasaine. Kula mawon nganti jublek kabeh rusak kahanan sing nyata kok digawe sandiwara. Aku kudu piye? Mongko Ngastina iki wis dikukuhi Kurawa. Sampean kudu ngetok. Pun ben nek wis direbut karo Kurawa ya ben. Ning sampean gawe tandingan. Alas mertani dipasrahke yang sampean Matswapati. Sampean bangun kanthi luwih tuwajuh. Diniati ngibadah lan dharma. Idep-idep karo menehi weruh wong sak jagat.
Pandhawa kudu tetep becik lan bisa luwih utama tinimbang para Kurawa. Seranane wong yen luhung Lah prayet neng kewuh risang panenggak Pandhawa gereng mongko panggugaing kuwanen mancat bumi balang sikil tumiba ing lemah jemblong sak sumur jerone. Rekata Dyan Bratasena kampuh poleng
Gebang Bintulu adi sarira ngamula dumangga dek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumaris ucap kacarita nalika samono Dyan Bratasena wis prapteng tepining wana martaya bumi mrentani sigra mlintir gumbala angun jaluswa ambekos kadya teksaka nembur wisa alas gung gegorotan kebak gurda ting jenggelek pangingkayon sambung sumambung tepung ngamaro gunung sigra katrajang kridaning sang panenggak padha sanalika bumi horeg goro gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh kang jero tancepe padha pokah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote watu gilang kinaryon celang gugur agraning arga gumaruduk sabawaning nganti kaya gerah ing mangsa labuh buron wana sami ambyar bubar mawut sarasaran gajah banteng singa barong warsuh lawan kidang menjangan dalah iber-iberan otot kenceng arenceng wadana hambrabak netra ngandhik ngatirah anggeget waja Dyan Bratasena Gya mbabati bumi mrentani ya alas wana marta kinarya mbat-batan Raden Bratasena aku barang lho. Tak kira lah.